Yo Tin gentenan. Yo Tatin yo. Iki yo lagi naik daun no. Ning gandeng awake semut. Ning gandeng awake semut daune petril. Iya. Anjlok panggunge mak gudu-gudu. Ya ora apa-apa, Mas. Sentimen. Sapa sing sentimen? Kanca-kanca ya. Ya ora sentimen itu ki memberi apa jenenge iki? Apa? Iringan nek carane penyanyi spot. Ya. Masa sepate ngono lho. Lah ya sepote ngono ki delok-delok awake kok. Nek awake kurang piye ta? Ika kuwi awake kaya ngono. Iya. Kuwi medun ya paling ora dinaik spot. Ah kuwi wangun. Nek kowe arep disepoti kaya ngono ya ora wangun ya sepoti ya ming dream diglundungke kuwi. Iya. Mbok rahasia-sia ngene ya apik lho, ora lemu banget kok. Hah? Ora lemu banget. Sing kandha sapa? Aku. Ora lemu banget ki mergo tok stageni kuwi kok. Iki nek ora nggo stagen ya wetenge kewer-kewer ra karo. Ya ora, demes ya iki. Demes apa? Ayo, nek nggo mlaku banter ngono mak plek. Apa plek? Ah wetenge iki mak ceplok. Ya ora apa-apa. Ning nek didandani pancen ayu bocah iki pancen luar biasa no. Aurane sing den ki ana lho sing didandani malah elek. Oh. Ana ya mak. Ana nek preman malah utawa biasa malah ayu ning barang didandani malah njuwowok ra karo-karuan ana. Nek Tatin ki nek di kowe nek nonton pamirsa ki anggere muni ya Tin medun keploki ra ngerti asline. Wo. Kowe nek ngerti asline. Wow. Lah napa? Cantik kan? Cantik. Iya. Iya. Saiki nek nyandang wis modis. Wah iya. Nganggo kathok gujag-gajeg. Oh iya. Sepatune sepatu ket. Wong sikile ukur 41 kok nganggo patu ukuran 37. Ha iya. Masa patang. Halo, tes. Ah, kowe nek nyekelme kok aja bongkote. Lah ndi kene? Ha iya, aja. Lah endi? Kono kuwi malah krasa banget nek kono. Nek to cekel kono iki biasane yo. Oh, ayo. Lah senane ngono kok. Iya. Mbak Tatin saka Sentolo Kulon Progo. Iya, ngono ya mau. Biyen iki melu aku ya urung iso apa-apa no. Iya. Saiki ya urung iso padha wae. Ha iya, Nes. Saiki wis jos. Ya, iya, diaturke. Nembang apa pamundutan sing dene ngamplok? ngamplok? Kathah sangat Pak, enten WA saking Mbak Deta. Putrinipun Pak Imam. Heeh. Nyuwun prau layar. Oh, enggak terus. Nggih, terus niku wau enten rengu, enten gubuk asmara, enten fragmen. Wis, Enten ora tuku kaset wis rasakno kuwi. Iya. Iya. Rasake. Ben sempal cangkemmu ayo. Terus piye? Ayo dituruti kok terus piye? Nek ora tok turuti sing nyuwun-nyuwun sing ora iso tok aturke kuwi balekke. Lah balik. Kuwi nek tok tampa duwite ora tok turuti karam tok pangan ra dadi daging. Lah sing ngene sing endi? Ayo mbok takokno mengko. Niki kula rengu mboten saged ngaturaken jam entek niki sinten kok ora ana wong maju keke. Kok tak umbuke sik tak engko tak keke esuk-esuk piye? Haram. Hah? Haram. Biasa. Iya. Apa sih? Apa? Njaluke pau layar e. Ayo sak arepmu. Iya. Kok bar prau layar apa? Nyatane Elisa mau pindho ya ora apa-apa. Kowe pindho piye pindho kowe? Mbok ya nek pindho. Ya. Iki napa prau layar? Lho bocah iki piye to ya? Mesti kan enten rengu nek 2 kali ya piye? Ya ora apa-apa kok ya wong wis nyambut gawe kok. Prau layar wae ya. Prau layar wae engko bar prau layar terus bawa apa daturke. Ya. Nggih, rasah nggowo nggih. Rasa ya ora apa-apa. Prau layar kagem keluarga Pak Imam. Ya, mbangane iso Imam. ra iso transit kowe. Nggih, wau pun dinunuti bubuk. Heeh. Wong kok nek nganti ra tok aturi, Mbak Deta nesu omong bapakne. Ya, omong Pak Imam. Oh, Mbak anu sindan-sindan entuk dandan anu salib ning jero kamar tati ning teras wae modal. Wah, ajeng transfer 1 juta kula bilang, "Enggak usah, Mbak, enggak usah transfer, enggak apa-apa." Aku ngono. Oh, tenane. Nggih. Kaya kowe kok radoyan 1 juta.
Wong kowe iki tak bayar kurang 50 tele mlecit. Lah ya aku nek karo wong liya ya ora kaya karo jenengan to ya. Kurang 50 piye Pak iki Pak wis tuna iki suwe-suwe. Wis ora apa-apa. Monggo yo prawilayar dados. Aliana